Nyapa? Aja, Gas. Senin ki jadwalmu padet. Awakmu ki lek setengah loro ki engko lho arepe les sampai jam 3. Rungokno boleh omong. Les sampai jam 3. Lah setengah 4 awakmu budal TPA. Ngono lho. Jadwalmu padet ora usah udan-udanan. Gek buwe bar magrib engko arepe yasinan. Ngamuk. Sok minggu ae, muga-muga udan minggu. Awakmu lho. Oh, nyapa ngono ki jawane? Nyapa? Wis diomongi jadwale padet kok arepe udan-udanan lho. Wong udane ora lho. Udane ora kok gluduk bisa. Masa gluduk, masa mendong belum tentu hujan, ngerti ora? Minggu ae lek udan-udanan. Oh, terusno ya, Ga, terusno. Aja melek dina Senin jadwale padet. Setengah loro ki engko les. Jam setengah 4 arepe ngaji, gek buke bar magrib arepe yasinan. Ngerti ora? Kok magrib yo iso to. Pokoke aja, Ga. Sok minggu ae muga-muga udan. Kowe ngano apa kuwi udan-udanana. Oleh sok mben. Ya dongekno udan nek pang udan-udanan. Kok arek diomongi kok anyel ram lho. Dome aja, lah saiki jadwale padet Senin ki aja udan-udanan. Wis kendang persiapan les. Ndang, aja kaya arek cilik ya, kowe aja kaya arek cilik. War nang ndi? Arep nang ndi? Ora duwe isin, urung udan arep udan-udanan. Ora duwe isin ngono kuwi kaya arek mendo. Aja aleman. Sok minggu lek minggu karepmu udan-udanan, sok ben insyaallah udan-udanana. Aja aleman. Wong udane urung arep udan-udanan.